Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahid amma ba'du. Bapak Bapak Saudara-saudara, alhamdulillah saat ini bulan Ramadan sedaya nanti pinten-pinten rahmat nikmat taufik inayah saking salipun Allah Subhanahu wa taala sehingga bulan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sampai nempal pada majelis pemasan menika. Mugi-mugi agen kita sami kaos, agen kita sami rawuh dipuncatet dening Allah bagus amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saged menika monggo kita sami nyuwun dumateng Allah kanthi sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin ya katsiran al-ghalib ya hasanal bi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bahas dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang berkaitan kali soal hajat ingkang dumawah dhateng kula lan panjenengan menika ingkang dugekaken hajat menika Allah. Isi asale ora butuh terus dadi butuh. Muncule butuh niku sing muncule Allah. Mila sing saged nyukupi butuh niku nggih namung Allah. Pendawahaken la tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa muriduha alaika. Fakaifa yarfa'u ghairuhu makana huwa lahu wadi'at malam yastati an yarfa'a hajata an nafsihi fa kaifa yastati'u
an yakuna laha an ghairihi rafi'an. Aja pisan-pisan sliramu nglapurna hajatmu marang liyane Allah. Sing sejatine hajat kuwi tumeka marang sliramu kuwi sing nekane Allah. Muga hajat sing tumeka sing nibane hajat marang Allah apa enek sing iso ngangkat liyane Allah. Wong sing ora iso ngilangi hajate dhewe saka awake, apa iso ngilangi hajate wong liya? Mila ngantos dipun dawuhaken setunggalipun wahyu saking Allah dumateng Nabi Daud menawi wonten kawulanipun Allah nyuwun tulung dumateng Allah sama sekali mboten ngereken dumateng makhluk niku lek pancen temenan. Bisa temenan niku ya wis pancen gak ngereken blas. Wis Allah tok til sing dijaluk tulung. Niku lha mbok diridu digodho direkodaya langit pitu bumi pitu sak penduduke sisan kabeh. Ngrekodaya ngalang-alangi pitulung niku mboten saged. Mesti Allah badhe maringi dalan keluar. Salangsulipun nek enten tiyang kok lali Gusti Allah. Iki sing saniki rada usum malah niki. Dawuhipun Allah amma wa izzati wa jalali. Musa Mas Baris mawon. Ampun kabeh lak njaluk ning pinggir. Baris mawon. Ama wa izzati wa jalali wa 'azamati la yasta'simu 'abdun min ibadi bi makhluqin duni. Demi keagunganku, demi sifat izzahku, demi sifat azimku, endi-endi ana kawula sing njaluk tulung marang liyane ingsun. Njaluk tulung makhluk maknane ora njaluk tulung marang ingsun. Orang jaluk tulung marang ingsun ya berarti lali ngoten lho. Duwe kebutuhan, duwe kerepotan. Orang jaluk direksa Gusti Allah, malah jaluk perlindungan marang liyane Allah. Niku dawuhipun Allah, illa qata'tu asbabas samawati sab'i min dunihi wa asahtul arda min tahtihi. Ondo, ya sebab itu dimaknani ondo. Jalur-jalur saluran-saluran sing ing langit itu niku dibumpet kalih Allah. Jalur-jalur pitulung sing badhe metu saking bumi diblesno Gusti Allah. Lan dawuh Allah wala ubali bi ayyuwatin halaka. Aku wis gak ngreken maneh. Wong iku arep kejet-kejet keblowok-blowok ning jurang sing ndi aku wis ora ngreken. Mula jenengan paham kenapa kiai-kiai ini usum krisis usum apa enggak umat niku dijak napa marek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mergo pancen sing iso nyelesekno hajat niku namung Allah. Sing pantes dilapuri kerepotan niku namung Allah. Kan suwali elek-elek wong duwe kerepotan kok sing dijalui tulung liyane Allah. Ancamane niku sing gak menake. Seluruh potensi sebab sing kira-kira arep untungne ning langit dibumpet diputus kalih Allah, seluruh persok napa keuntungan sing positif sing badhe metu ing bumi diblesno kalih Allah. Dan Allah enggak ngereken wala ubali bi ayyuwatin halaka. Niku nek percaya. Wanya nek sing paham ngeten iki nggih sing mripate ati wis mulai trontong-trontong, keyakinane mulai tumbuh. Tapi lek isih sing ketok niku sing wajak-wajak ngoten nggih. Dijak omongan ngeten iki mboten patek nyanton. Mboten patek nyanton. Dalikane
sing dipikir niku sebab karo akibat. Sementara ngaji kitab hikam niki sing dibicara niku duduk soal hubungannya sebab karo akibat, tapi sing dibicara urusane Gusti Allah sing gawe sebab lan Allah sing gawe akibat. Dadi nggih pancen ya ora patek umum aja. Tapi misalnya sing ora patek umum ngoten niku malah laris. Sing umum-umum ngoten niku malah biasa. Wonten setunggalipun kisah yang dipun riwayataken dening Syekh Muhammad Ibnul Husain bin Hamdan. Kala dawuh sapa Syekh Muhammad Ibnul Husain bin Hamdan, kuntu ana sapa ingsun niku fi Masjid Yazid bin Harun ing dalem Masjid Kiai Yazid bin Harun. Wa kana lan ana iku ilajani bi lungguh marang sanding ingsun sapa rajulun wong lanang. Aku enak-enak ning masjid, lha kok mara enek wong marani aku tur lungguh jejer aku. Kultu ngucap sapa ingsun lahu maring rajul, ma ismuka, mau ta sapa iku ismuka jeneng sira, jenengan asmane sinten Mas? Faqala mongkon jawab sapa rajul, Sa'id, ana Sa'id, nabi kula Sa'id. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, mak kunyatuka, mau ta apa iku kunyatuka julukan sira. Terus julukane sinten? Nek cara umume tiyang ngarani manggil jenengan napa? Kala jawab sapa rajul Abu Utsman. Nami kula piyambak Sa'id tapi julukan kula Abu Utsman. Fasaltuhu mongko takon sapa ingsun ing rajul angkisatihi saking ceritane rajul Sa'id niku wau. Wa khabarihi lan beritane rajul. Amal kok saged kegelarang-gelarang mara teng masjid ngriki. Teng masjid ngriki terus ketoke sampean kok penting ngoten ceritane terus. Faqala mongkon jawab sapa Sa'id, ya rajul niku wau. Nganu Mas, nafadat nafaqati. Lho niku entekan duwit. Nafadat us entek apa nafaqati? Nafaqah ingsun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun wa antum ma'tu amilu. Lama qad nazala bika. Wa man utawi sapa iku tu amilu ngarep-ngarep sapa sira. Lama qad nazala nalikane teman-teman wis tumiba apa musibah bika kelawan sira. Musibah duit sampean telas, biaya hidup sampean pun telas. Niku sing ajeng sampean arep-arep saged nyelesaine soal niku sinten? Faqala monggo jawab sapa rajul nggih Yazid bin Harun. Umpamane sing kula arep-arep niki pitulungi Kiai Yazid. Kiai Yazid niki sugih. Bila enten yang repot mboten seneng tulung Kiai Yazid. Sing saged nulungi kula mboten enten sanes sejawi Kiai Yazid. Kula pun sambaten tangga-tangga median cepitok malah disopor-sopor niki. Ya kula terus marang mriki. Fakultu mongkon jawab sapa ingsun idan la yas'afuka bi hajatika wala yunjihu talabaka wala yablugha amaluka. Pak modele sampean ngoten Mas. Jawabe niku sing sinten wau Syekh Muhammad bin Husain. Nek modele ngoten niku layas aku mboten bakal nulungi sapa Yazid kae sampean dihajatika kelawan kebutuhan sampean. Walayal jukulan ora bakal sukses apa to buka panyuwun sampean. Walaya bluhu lan ora bakal tumeka kae sampean apa amaluka angen-angen sampean. Oh, zaman ngriki kecelek lek modele ngoten iki.
Celik mun mboten bakal sukses, angen-angen sampean. Kebutuhan sampean mboten bakal enten sing iso nyukup. Nuwun sewu, Mas. Ajenge jenengan niki kok seji kalih wong-wong. Jenengan niku sing ngerti napa to, Mas? Sedok menyek. Faqala wa ma ilmuka bi hadza rahimakallah. Ya nuwun sewu lho, kula tingali jenengan niku tiyang pinter. Lek menggah jenengan, menggah pengertosan panjenengan tentang persoalan kula niki dos pundi miturut ilmu panjenengan. Wa mautayo apa iku ilmu ka pengertosan panjenengan biasa kelawan iki soal rahimakallah. Mugi Allah melasi dateng panjenengan. Kuntu jawab sapa ingsun Syekh Muhammad kalau Nah itu lho nggih Pak nggih. Inni qara'tu fi ba'dil kutubi anna Allah azza wa jalla yaqulu wa izzati wa jalali wa judi wa karami wa irtifai fawqa arsyi bi ulwi makani lau qati'anna amala kulli mu'ammilin li ghairi bil iyas wala aksuwannahu saubal madallati 'indan nas. Oh niki ayate napa? Kitab napa? Dawuh Allah niki. Tapi mboten teng Quran, kitab kuno. Kitab Bani Israil, tapi wahyu jelas. Ini satemene kula niku qara'tu nate maca sapa kula fi ba'dil kutubi dalam setengah pira-pira kitab. Anallah satemene Gusti Allah azza wa jalla niku yaqulu ngendika sapa Allah. Wa izzati demi keagungan ingsun wa jalali lan tegese keagungan ingsun wa judi lan kelomanan ingsun wa karami lan kemurahan ingsun wa irtifai lan keluhuran ingsun fauqa arsy ing dhuwure aras ingsun fi uluwi makani ing dalam luhure derajat ingsun. Sumpah dawa iki nudune lek barang penting. Wong sumpah niku lek bolak-balik katanya berarti sing ajeng diomongne penting ngoten lho. Sumpah lho, siker mripatku picek sambar bledek titing tanganku lho ngoten niku. Niku tegese wis temenan omongane niku mboten apus-apus. Menapa niku sumpah sampe tumpuk pinten niku wa izzati wa jalali wa judi wa karami wa irtifai apa arsy bi uluwi makani 6. Kadang saya ditambahi lahu qatti'ana yakni bakal mutus temen ingsun. Wis ngarep dikai lam jenenge lam ibtidak dulu dikai nun taukid. Niku cara wong omongan pun wis temen iso. Mesti pedhot. Mesti tak pedhot. Wis tak pedhot iku ora nyambung. Wis ora nyambung iku ora tok. Wis ora tok iku ya ora kasil. Ora nyambung ora truk mesti pedhot. Sapa ingsun medhot amala kulli mu'ammilin li ghairi ing cita-citane arep-arepe saben-saben wong sing arep-arep liyane ingsun. Pokoke kok ana wong duwe arep-arep sak liyane aku, kalah mesti pedhot. Mesti blesek. Tak kira kasil bae ora. Mesti ngoten niku. Oleh kumedhot nganggo apa? Bil iyas, kelawan putus asa. Wis ta lek kowe kok duwe soal sing rumit sing mbok nyelesaikne padha-padha wong liyane Gusti Allah. Putus asa betul ta? Wong kanca raket niku lho. Kone kok kanca raket. Dulur tunggal kandung niku. Niku lek isih cilik kaya dolanan bareng sembarang kalir bareng lung-lungan. Ini mungkin ampun omah-omah seje. Dia mungkin bisa pucuk dewe. Lah isih teng kapal selamat, kapalnya mlaku lancar. Wah, niku ning teng meja makan no jagongan nggih apik, tapi lek wis mulai kapale retak. Lha niku yo golek selamat dhewe-dhewe. Nggih. Sama nanti ningali film Titanic. Nah, sing nom-nom itu guyu mesti tahu. Lah isih Mas.
Orang ngurus lek wis napa lek wis malahi bebayane metu. Mengono pokoknya duduk Gusti Allah. Upama kok kasil. Ngoten nggih. Alah boten kula nyatane dhek pengenane rawe kok saestu nggih. Kula njaluk tulung si A niku kasil niku Pak. Boten pedhot niku Pak. Nah, lek kasil kuwi tiba sing nomor 2. Wala akswanahu taubal mazallati indan nas. Nek kasil ora pedhot ya gantine iki nomor 2. Wala akswana lan bakal nyandangi temen ingsun ku ing wong sing angen-angen mang sing arep-arep mau tak sandangi saubal mazallati ing sandangan ino endan nasional sandinge menungso. Paling ora sampeyan mesti tablik karo sing nulungi sampeyan. Nggih lho. Paling ora diperintah ngalor mesti ngalor idul-idul. Kata itu menungso. Duduk Gusti Allah. Jadi aku sedina padha kentole kok malah sampean ora mentolo lho ngoten lagi. Jenenge ilo kan. Nah, ya nasibe kaya bangsane dhewe kadung njaluk tulung ning IMF karo di program dhewe ora oleh. Kudu manut IMF. Lah itu sedina to nggih. Jadi nomare kadung kesuwen lah diutang. Napa wala akswanahu saubal mazallati indan nas wala unkhiyanahu. Nah niki sing repot malah niki. Wala unkhiyanahu lan yakti ngusir temen ingsun. Tak usir min korbi saking parek ingsun. Wala uqati anahu lan yakti mutus sapa ingsun hu ing wong mau. Tak putus min wusli saking sambung marang ingsun. Wes sampun ngoten niku mengke gak iso nyembah Gusti Allah gak iso. Bentuke iso, salat ya iso, sujud ya iso, rukuk ya iso. Tapi tetap sing dinut ku mesti duduk Gusti Allah. Wong ora oleh duduk Gusti Allah. Ora iso sambung karo Gusti Allah. Lah ora sambung dadine ora patek komunikasi. Lah ora patek komunikasi ora patek kenal. Lah ora patek kenal iku cuek. Lah cuek iku diperintah karo dilarang ora ro. Cuek kok. Zaman sumber rame-rame teng pasar malam ngoten nggih. Ora kenal sapa ae, niku kabeh teng seliwer pirang-pirang. Tapi sampean ora kenal, ora akrab, ora sambung. Iki yo wis cuwek mlaku ngono ae kok. Mboten enten larangan, mboten enten perintah. Gitu nggih. Ya beda lek sampean nek sing kenal, mesti medhep. Rene lho. Menggo lagi to nggih. Wis ora sarono ya sarono, wis akrab karo tukange to. Lah nek ora kenal wis barangkali tukang desa. Ora kenal ora akrab, nek akrab kok ora semua akrab karo sing jaga kartes. Lah ora usah bayar mlebu ya. Niku. Wa ayu amilu ghairi. Nah niki lho, Gusti Allah napa udah winginane niku didawaken lek Gusti Allah niku mboten remen. Ora Allah niku loman. Allah niku napa nggih? Nek wong duwe angen-angen sampe ngliwati Gusti Allah disuruh Gusti Allah gak direken Gusti Allah niku duka. Wong aku iki nyuku bisa kok mlembang-mlembang rono. Apa bapakmu ora kuat to nukone es wis 100 rupiah ngono ora kuat kok nuku es ae njaluk wong. Angge diamuk to anake. Butuhan sampean niku nggo Gusti Allah ora sik parang es niku. Gusti Allah niku butuhe sak donya niki saged. Masa nyukupi roti sampean sedina ping 3 ngoten mboten saged. Ayu amin ana to ngarep-ngarep sapa muamil wiri ing liyane ingsun bin nawaibi ing dalem pira-pira bilai wasyadai lan pira-pira kerepotan. Padahal biadi ngoten ora titike kuat kebablasan kitab kuning ngene iki yo ora ana titike maca novel ana titik komane kitab kuning sing model ngene iki lho iki mboten enten titik komane iki gampang kebablasan nek sing pun kitab putih kan iki pun penak enten titik komane ngeten ayu amilu wali fil nawaib
wasyadaidu biyadi ngoten. Ayo amil ana to ngarep-ngarep sapa muamil ghairi liyane ingsun pinawa ing dalem pira-pira bilahi padahal wasyadaidu ta pira-pira kerepotan keruwetan kesulitan iku biyadi ana ing kekuasaan ingsun. Wong kuwi karepe piye? Wong sing nyekel kunci ngudari kerepotan sing nyekel kunci iki aku. Lah kok sing disuwani iki liyane aku lho piye? Sing nyekel kuncine kesulitan iki iso ngudari sing ngudari aku. Lah kok sing dikon ngudari wong liya? Kunci aku ya. Niku ayo amil Gusti Allah taklek tapi niki mboten taklek ora njaluk dijawab. Niki pernyataan kuat dalam bentuk pertanyaan. Wa ana utawi ingsun iku unji tukang nyelametno sapa ingsun. Lah kok wayur jalan diarep-arep sapa liyane ingsun. Sahono ya iki lek nek wong repot kepepet pet sore nek sing ngrekene sing iso ngrekene aku tok. Ngono kuwi wis kedadian bolak-balik. Lah kok ijek pangling ijek lali njaluk tulung liyane aku sakjane ngomong iki piye? Wa tatarraqal fikru abwaab ghairi wa biyati mafatihul abwaab wa hiya mughallaqatun wa babi maftuhun liman da'ana wa tatarraqal dadi padha dodok-dodok ngetuk-ngetuk jajal-jajal golek-golek apa al-fikru pikiran menjelajah kemungkinan-kemungkinan ngoten lho cara Jawane. Pikirannya menurut lah betul nek kesulitan sithik cari alternatif untuk selesaikan 1 2 3 4 sampai 1000 kemungkinan. Tapi seluruhnya itu abwa-abwa ini pira-pira lawange liyane ingsun. Sing didodoki dijalui tulung itu lawange kudu lawange kabeh lawange menungso kabeh. Padahal wabiyat bilang iku ana ing kekuasaan ingsun mafatihul abwabi utawi pira-pira kuncine pira-pira lawan wahya utawi abwab iku mughlaqatun tetep isih kakunci wa babi utawi lawan ingsun iku maftuhun selalu terbuka. Wong-wong apa wae membuka kunci pertolongan setiap saat. Ayo jajal dokter ae njaluk tulungan nek jadwale kok. Nggih. Mbah dukun ae ngantri ngono lek sajake kira-kira engko ora patek ana napa cara-cara iki napa lek karane dhuwit sing diwene Mbah Dukun iki oh pesangono lah wong di PHK lek cara Jawa Tengah mburone karane janen kalau Mbah Dukun nek kira-kira janene ora patek kandho lah umur ora kok anak iki apa kesempatan orang, kesiapan orang untuk membuka pertolongan setiap saat itu nggak ada. Ya didodok ping 3 ping 4 ini kadang-kadang lagi gelem buka. Artinya apa? Pintu pertolongan itu kalau kamu ambil, kalau kamu harapkan dari rumah selain Allah, maka seluruh pintu itu tertutup. Baru kalau kamu dodok karena ada hubungan kasih sayang, hubungan persaudaraan, hubungan ini dan itu baru nanti terbuka. Itu penerbangan hubungan itu tadi dari Allah semua. Lah kowe malah ngalekne aku. Padahal pintu rumahku kata Allah, pintuku selalu terbuka setiap saat. Dan aku tidak pernah menolak siapapun yang mau datang kepadaku. Nek pamane nang oleh dilemu sowan niku jam 2 bengi, jam 1 bengi, itu malah sepi sing sowan ora pate ana. Tapi pintu Allah selalu terbuka. Sapa ya sing njaluk bengi iki tak paringi. Sapa ya sing duwe hajat bengi iki tak cukupi. Sapa ya sing gelem tobat bengi iki tak ngapura. Itu pengumuman setiap malam. Setiap malam ada pengumuman. Sama nate buka lawan untuk ngumumno tangga-tangga sinten sing dalu niki badhe nyaur utang mboten saged nyaur niki kula saurna lah ora wani. Betul wani to nggih. Wis to sak top-tope tangga sampean. Sugi-sugi tangga sampean ora wani.
Sawangane kula panjenengan sok duwe hajat niku ora kasil-kasil, gak buntu-buntu. Gali lubang tutup lubang, gali lubang tutup lubang. Jadi lubangnya ada terus, gak pernah tertutup. Niku nek maka lek mleboni pintu niku duduk pintu niku Gusti Allah. Pintu selain Allah. Dan wa babi maktubun liman da'ani. Orang yang mau memanggil aku, orang yang mau berdoa kepadaku, selalu terbuka pintu untuknya. Man dzalladzi amalani lina ibatin faqatu bihi dunahan. Wa man dzalladzi rajani li'azimi jirmi faqatu rajahu minni. Man dzalladzi qara'a babi falam aftahu lahu. Ja'altu amala khalqi baini wa bainahum muttasilatan fata'allaqat bi ghairi wa ja'altu rajahum muddakharan lahum indi falam yardu fi hibdi wa malaktu samawati mimman la yamaluna tas bihi mim malaikati. Manggalan sapa to sakjane? Manggalan iku cara kalau pertanyaan sapa to sakjane sing wis tahu gagal kuwi sapa? Mandalane mandau kawi sapa iku iki aladhi wong amal kang arep-arep sapa ladine ingsun lina ibaden krana suci kerepotan krana siji bilai pakotok tumang pemutus sapa ingsun bi kelawan mendunaha ing arahe naibah. Sapa to sing tau repot njaluk tulung aku terus banjur gak tak tulungi? Lho bajingan tengi lho bajingan tengi. Kuwi nalikane wong sak donya wis megah ngapura aku sik gelem ngapura. Mergo aku pancen ora padha karo makhluk. Lah kuwi duwe sifat mukhalafatul hawadits. Nek makhluk kabeh do moh nulungi, lah aku lek melok-melok moh nulungi lak padha lah. Moh lek kabeh do moh nulungi aku sing nulungi. Nek kabeh do menghujat aku sing ngelem. Mulane sing penak aja dihujat terus, ndak dilem Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku ngoten. Aku ini duwe sifat mukhalafatul hawadits. Lek kabeh wis padha maidut, aku sing ngelem. Dan ora padha. Nah, mulane iki aja kabeh lah, aja seragam. Ya sing maidut, sing ngelem. Iku. Manggal lagi rajali azimi jirmihi faqatu rajahu minni. Apa to? Enek to wong sing tau arep aku men perkara dhek dosa sing menurut dhek dosane gedhe banget terus arep-arepe tak tolak ora. Tak tulungi. Kurang gedene dosa piye Umar bin Khattab arep mateni nabiku. Lho ngono lek gelem tobat yo tak trimo. Kurang gedene piye ceritane nek wong mateni wong 99 gendep pisan 100 mateni pendhita. Lho ngono kuwi bangsa arep budal tobat nek kurang sagilane tak welasi kok. Apa enek to sing gagal? Ora enek. Lek kowe rumangsa ora keduman itu ana panjenengan ora nekani undangan. Lho betul lho nggih. Apa enek to ceritane nekani undangan nganten kok sampai ora berkat. Lek kowe teko tenan mesti kumaha. Ora berkat ya paling enggak aku sak gelas mesti kumaha. Nggih ta? Wis paling ora wis disuduno sak piring didumong telu mesti kumanan. Ora enek kok sing ora. Wa man dzalladzi qara'a babi fala taftahtu lahu. Apa enek wong sing tak dodok-dodok lawanku terus gak tak bukakno. Wong saurunge didodok wis buka. Jadi wis kabeh wong sing gelem mlebu ning lawanku mesti tak buka. Ja'altu amala khalqi baini wa bainahum muttasilatan. Pancen aku kuwi sok-sok gawe model. Cara aku lek nekakno kebutuhan iki angen-angene wong ora kok langsung nyong kabeh tanganku ora. Jauh dadekno sapa ingsun amala khalqi ing pira-pira pengarep-arepe makhluk ingsun. Lah ini antarane ingsun bainahum lan antarane makhluk ingsun iku tak gawe mutasilatan ingkang sambung. Pancen kabeh siji lan siji iki
nyukupi kebutuhan iki ketoke sampun, tapi kabeh iku aku. Pata'allaqat mongko padha gegantungan apa angen-angen lan cita-citane menungso biwiri kelawan ingsun. Ya kuwi lho sing marang. Sakjane kuwi sing ngedum-ngedum berkat kuwi, ngedum-ngedum aku wae, ngedum-ngedum jajan kuwi sakjane kuwi ya wong kabeh. Rewangku kabeh lha wong kliru. Wis dijaluki kuwi lha iku wis tak kandhani kok kene kok iku jatahe kono sing ngandani aku kok jaluk kengandalan ora diweno. Lho. Jaluk nek aku sik baru kok enek kiriman teko. Kuwi njujuk dalan senengan. Wa ja'altu rajahum nek sing batal kula nggih sowan jenengan bolak-balik Gusti. Tapi nggih kirimane bentuk itu gila ya. Aku ngono pangeran sing murah, pangeran sing lomah. Delok penjalukmu sing sakmono gedene, delok penjalukmu sing sakmono apike kuwi. Aku iki isin dadi pangeran kok medhit. Penjalukmu kuwi lek dituruti ning donya kesithien, aku pengen weweh iki sing luwih akeh saka sing mbok jalukku. Wis to, ning kene cukup banyu sak gelas. Tapi mulai tak gawani sak bagasi. Kan ini sakit ngoten ta nggih? Apa ta? Terus ya Allah kula nyuwun berkaca-kaca banyu ora usah ngono. Wis apa jagongan karo aku, sementara iki tak kei sak gelas jagongan ora usah. Mosok jagongan karo tuan rumah terus sembarang kalung ditokno kan nggih mboten cukup sak gelas tapi kok kowe mulai bagasimu kepek dhewe. Niku jenenge ikhtiar. Wa ja'altu lan dadekno sapa ingsun rajahum ing pengarep-arepe makhluk tak dadekno muddakharon ing dadi celengan lahu kedhe makhluk indiyana saninge ingsun tapi sayange tak simpen lho ora percaya. Arep-arepe wong-wong kuwi lho cita-citane wong-wong kuwi lho. Karepe iku sakjut-sakjut kabeh keturutan ning donya lho. Karepe dhewe ngono padahal donya iku nggon sing kotor, nggon sing ciut, nggon sing cilik. Mula tak grekno ning kono kabeh ora enek nggone. Tur nek sing jaga dhewe gampang rusak. Wong duwe bojo ora widodari ayu sithik ngono akeh sing ngiri-ngiri kok. Lha kan anak wong di bojo ayu. Lah nek nek ditinggal lunga ngono kabeh do mental. Nek sampe iso jaga ta nggih? Ora iso jaga lek diterene donya kene sing iso jaga lah. Anggep iki gak ngono, aku ki pangeran sing welas asih karo makhlukku. Lah aku paring ya tak paringi, tapi aja kesusu saiki disimpen sik kene. Mosok gak percaya to karo aku lek aku tukang jaga sing luwih pripet. Sayangnya falam yardau makhluk-makhluk itu dorari kebisyubi kelawan penjagaan ingsun. Janahe dhewe iki lho tak simpen ning swarga ning akhirat iki ora bakal rusak, tak simpen niku lho ora rido. Karepe sing jaga kula wis ngono karepe. Padahal dikai tenan iki ora iso jaga. Lah ora ngono sampean pengen mangan enak terus. Karepe lak dingin ana weten ta. Iku mungkin sampean malah gak iso jaga weten. Malah rusak. Ayo mangan enak terus kalau ning swarga, malah nelu. Sakdek saknya keturutan, malah mender aku atobat. Ini kadang-kadang menungso niku kaya laron. Karepe nek padang-padang diparani garwa niku lilin. Mboten ngerti panjenengan. Apa ora sadar to? Makhluk-makhluk itu ora sadar. Langit bumi kabeh iki kebet karo petugas-petugas yang tak perintah. Sing disiplinnya luar biasa. Sekali tak ngomong mesti budal, sekali tak pengen mesti ora. Lha iki mon tekano, iki jatahe kok sampeno, talah ora menita detikan apa. Wa malah tulan wis ngebek-ngebeki sapa ingsun. Samawati ing pira-pira langit ingsun. Tak kebeki mimane ing pira-pira makhluk layamal luna kang ora padha bosen sapa makhluk. Ora bosen tasbih ing maca tasbih marang ingsun. Sapa makhluk kuwi? Min malaikat dirupane malaikat ingsun. Lha malaikat sing selalu bertasbih ning nggonku kebet langit kuwi. Lha kuwi tak perintah wis tak kei
undang-undang wa amartu lan merintah sapa ingsun ing malaikat tak perintahan layar liku arep yen ora padha nutup sapa malaikat al abwaba ing pira-pira lawang baini antarane ingsun wa baina ibadi lan antarane kawula ingsun. Malaikat-malaikat wis tak kandhani kabeh sapa sing arep aku ayo cepet-cepet balang-balang ora enek model KKN niku gak terus arep sowan kudu ngopai dhisik ora nek wis pokoke ditakoki badhe ndak pundi Pak badhe sowan Gusti Allah mesti minggir kabeh monggo langsung kula arep sowan lurah ngene kudu sowan haji dhisik arep njaluk surat keterangan kelakuan baik wis kudu njaluk rekomendasi RT RW lurah kok camat agen polisi wah rumpet birokrasine lek malaikat kok gak ono kok kowe ngomong lek aku harus sowan Gusti Allah wis lawan kabeh dibuka niku wis dadi keputusanku wis tak perintahno kabeh tapi wong falam yasiku dipauli falam yasiku mongko ora padha ngandel sapa ngibad mau ora padha ngandel dikoli kelawan ucapan ingsun. Aku wis ngomong iki ke zaman Nabi Adam sampai ke Muhammad Nabi terakhir sampai wali-wali sebagian isi tak omongi niku ora ngandel belek-belek niku lak makome kono lek makomku ya ora ngono panggan lho apa ta nek sampean niku kakek maksiat terus ora klebu makune Gusti Allah lagi pada klebu napa sampeyan nek dadi bajingan teng Indonesia niku terus sampean ngombene terus banyu Amerika. Padahal banyu Indonesia kan. Maknane nek senajan sampean dadi penjahat di dalam wilayah kekuasaan Allah, tetap rezeki, hidup, nafas, semua itu rahmat Allah yang sampean pakai. Masa oleh sampean ajeng sowan ning Gusti Allah terus Gusti Allah ora nampa. Lho ngono wis umumno ket biyen, tapi wong ora ngandel. Alam ya alam. Ana ta ora padha ngerti sapa man wong Torokot kang anyar teko ing manapa ibadun bilai minawai bisa saking pira-pira bilai ingsun ngerti apa ngerti ana usah temene kelakuan iku layam liku ora bisa nguasani kasfaha ing ilangi bilai mau sapa hadun wong siji lho ini bisa liyane ingsun jane wong ora ngerti enek bilai cilik ngono lho lek sing nibane iki aku ora ada sing iso nyelesaikan liyane aku. Ayo, bila ini wong ngidam. Dokter nganti saiki sik bingung ngurusi wong ngidam. Iya. Bingung sing nyelesaikan Gusti Allah dhewe. Napa saged? Mboten saged bilai ala kok bilai. Klilip lho klilip, bener klilip sak pira sih. Niku wong mboten saged kok. Ngilangi klilip dhewe ra iso. Niku kudu ngenteni kiriman kang Allah nek ora sing gelem nyebul. Lah ora nek gelem nyebul dicek malah lara. Nggih. Niku Gusti Allah niku lek ngilangi bilae niku mayar kok. Ngilangi bilae niku mayar. Kanjeng Nabi niku bilae diubur-ubur wong kafir Quraisy nek cukup kanggo kemlandingan wis bar ya. Nggih. Sampun kena bilae bapake mati, mbae mati, mbae mati, dulure mati, adike mati. Iku lek ngilangi bilae mayar sama dikek lali ngono wis waras itu. Nggih. Jadi itu lek sampeyan ora dikek lali beto salah terus jenenge. Serana kok punya begawe. Mayar terus tekani lali wis itu sing ajeng nekane. Wong lek sing nekane lali niku liyane Allah niku sak jep mangga kelingan lek. Dijak omong malah wis ta sing wis ya wis malah kelingan wis kok piye. Sing wis ya wis sing durung hati-hati. Usah ora ana ning kuburan wis ben ngono njeng amal diwi-diwi. Sing ning ngarepe lho pikiran lho ngoten niku. Iya malah kelingan. Tapi lek Gusti Allah sing nekano lali. Saiki ditinggal mati lho sampai 40 dina wis kendangan dengkul golek neh. Ini sing nekano lali Gusti Allah. Mayar. Dadi lek ngilangi bilae niku Gusti Allah piyambak sing saged. Famali arahu bi amali muridan anni wa mali arahu rayan bi siwaya. Famali mongko kena apa iku inget duwe ingsun arane ngali sapa ingsun hu ing wong sing kena bilae mau
tak tingali diamali muridun anu gowo angen-angen gowo cita-cita gowo pengarep-arep sak dobrek tapi cita-cita pengarep-arep mau dibuat berpaling sangka aku. Jadi surat permohonan sak tumpuk tapi sing dileboni duduk lawakku mengo sangka aku. Padahal bila itu saja sing kelak-kelak gelis. Orang perlu kok surat sak tumpuk gak perlu alas. Kowe gelem matur bengi sujud sentanan bar. Ora perlu nungsang jempale rena. Wa mali araulayan bisiwaya. Aku yang ngomong kena apa to wong-wong ku yo sing kena dilai sithik kaya aku sing nulungi. Kok padha lali bisiwaya kelawan liyane ingsun. Tegese padha lelahan seneng-seneng sampai lali. Seneng-seneng sampai lali. Mergo lahian bisiwaya. Lelahan karo liyane ingsun. Ming sekedar nuruti pengen numpak perahu layar. Yo lali sampai moro-moro magrib. Berarti lak dhuwur karo ngasare ilang. Ngoten iku lagi. Wis sekedar pengen minggu-minggu numpak sepeda gunung ngono ya, dhuwur ngasare ilang. Iki sik mending iki sik ana manfaate sehat. Kata-kata nek remi gaple ngono kaya subuhe ilang. Nggih. Niku jenenge kelelahan. Kelelahane perkara sing ora ana manfaate tapi iso nglaleno aku nuwun tapi kan piye to ngomong. Padahal akta itu bijudi malam yasalni. Summa intazatu minhu falam yas'alni raddahu. Wong-wong iki jane lak kudune sadar to. Ngene lho sakjane kuwi. Atau itu wis maringi sapa ingsun ing menungso, wong sing kena gilai mah. Maringi bijudi mergo kelemahan ingsun. Tak paringi apa tak paringi maing perkara lam yasal kang urung tau njaluk sapa mani ing ingsun. Dia biyen duwe mripat iku ora ndek sing njaluk. Duwe mripat iki sing maringi la ingsun. Lah iki krono aku pancen loman, ora njaluk tak paringi. Lha saiki bangsa mripate lara kuwi. Kok ora njaluk aku nek ben dibalekno kuwi ora. Falam yasal maka ora njaluk sapa men. Ora njaluk ni ingsun rodah wen balekno malam yasal lima. Barang sing maringi ya aku. Karena sing maringi aku tak ganggu sithik ngono ae. Lah kok malah lali karo aku. Ora gelem njaluk balekno nek. Wa sa'alan banjur njaluk sapa manhu ing man njaluk wae ing liyane ingsun. Kok malah sing dijaluk wong liya. Lha piye sing ngekeki aku sing dijaluk wong liya. Terus menjauh sama nate enten pemane teng warung. Nun jajan jenenge budak niku gadah melengkung. Budak ini zaman sing kathah Gresik ya. Lah iya wong produksi budak produksi Gresik. Lah kok zaman digawe budak karo kanca sampean. Budak tak keranjang. Entek. Ora entek sampean kelangan iki entek terus butuh. Lah iya produksi budak iku kok Gresik lah sampean golek budak lah paling Malang Selatan ini ora oleh apa-apa. Produksi nikmat, produksi peparing niku produksine Allah. Lah nek produksine niku macet ya Gusti Allah ta sing dikon produksi ngoten lho. Lah pabrik-pabrik minyak angin kok sampean kon gawe lengok gas. Nggih ora iso. Sing telat iku bensin. Bensin niku produksine Pertamina. Lah kok sing sampean jaluki bensin niku tukang ngebur sumur. Nah padha-padha ngebure. Yen mboten tok sampean. Nek sampean maringi nikmat sing maringi Gusti Allah. Lek nek dilai berarti nikmat niku dicabut Gusti Allah. Lah sing iso balekno ya Gusti Allah. Kok salah sasaran kabeh. Oleh nikmat jari aku sing gawe, nikmat ilang ya aku sing iso balekno. Lah ruwet. Gusti Allah gak tau diitung blas. Nggih nalika makmur biyen kok. Gusti Allah ya dilalekne, lah saiki krisis Gusti Allah dilalekne pisan malah ruwet. Apa taroni abda'u bil atiyah qabla al mas'alah summa us'alu fala ujibu sa'il. Dadi apa angen-angen? Apa to ya pantes
Afatara ana ta ora ningali sapa sira ning ingsun. Ningali abda gawe kawitan sapa ingsun bil ati-ati kelawan paring. Qoblal masalati sadurunge disuwun. Lah kok cuma usah. Banjur disuwuni sapa ingsun tapi pala uji mongko ora nyembadani sapa ingsun sailing wong kang nyuwun ingsun. Apa ya pantes? Sadurunge njaluk tak wehi. Dia iki urung wujud apa-apa, jenenge urung enek, wujudane urung enek. Wis tak paringi ya. Ben tak paringi, rong tak paringi, mripat tak paringi, cangkem tak paringi. Urip tak paringi. Padahal ora enek sing dijaluk. Tak paringi kabeh. Lah mosok kok saiki wis iso njaluk terus aku ora jawab. Apa pantes ngono pangeran model ngono? Berarti yo ora ngene aku to ngono jenenge. Abakhilun ana kaya bukulani abdi apa aku dianggap pangeran sing medhit to nek kawula nyuwun terus ora tak paringi ala isa dunya wal akhirah apa lali dunya akhirat iki kabeh sing duwe aku nek terus menuruti butuhmu apa sing butuh anu Gusti iki ajeng bodho pasal pun cedhek niku dereng nyekel dodalan kok ora ro biasane butuhmu kok sesuk tanggal waluli, kalau lagi saya tanggal 19 nek kok njaluk ya lumayan to. Lha tamu iki cetak sing teko kok. Lugo dhisik golek wayahe berkat metu lan tudi ora wayahe ora usah njaluk. Aku iki luwih pinter nek mau ngedum. Dadi ora kok berarti aku iki medhit ngono lho, ora ono wayahe pancen iki ono wayahe. Kowe ora ngerti to kalau persediaan berkat sak unduk sawono. Ora lek karo roman. Wis sing penting kowe lumba dhisik manut aku. Sajane niku ngoten. Awalaisa rahmatu wal fadlu biadi. Apa ora eling ngomongmu? Rahmat, anugrahan, peparing, nikmat kabeh aku sing nguasani. Wes ben diseneni Gusti Allah ya ben. Ngaji kita diseneni kok. Undat-undat Gusti Allah. Awalaisa al-judu wal karamuli. Awalaisa ana mahalul amali faman alladhi yaqtawaduni wa ma asa ayu amilal muamilun law qultu li ahli samawati wa li ardi amiluni summa ataitu kullu wahidin minhum min al-fikri wah sik duwa wae kok kene pun telas pokoke sing penting monggo lah ya balik ngoten total balik mesti total mari kula jenengan berarti era pada total dadi cara 4 bis sing sisih sikile wis ning dhuwur bis sing sisih nyeret-nyeret terus luwur kabeh. Dadi lek mesisan total mlebu ngoten nggih. Sak rupa-rupane niku sik insyaallah katut lunga. Tapi lek nyeret-nyeret niku lara kabeh. Mugi-mugi kula panjenengan saged napa lek nggak ada hajat kebutuhan napa-napa mboten nglalekne Gusti Allah. Semoga kita tutup kali donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa biyadil khairu kulluhu Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.